Diwas kebeneran. Iki wektu kang prayoga kanggo pamer supaya para pepunden Brata Pandhawa priksa yen to aku ya duweni kadigdayan. Yo. Para senopati Srayan sing dudu Kurawa, ayo maju ke para ngarsa yen arep weruh kasekten Antarja. Tak dilat tapakmu ora mudarak gurone kowe. Yen to pancen adreng ing atimu tan kena sinayudan tan kena pinambengan. Ya. Pun kaki uga nglilani wis ora kurang-kurang yektine pun kaki mambengi kelawan jeneng sira iku mau ngeman. Nanging mbok menawa papes tening Gusti kudu mengkono lelakonmu Antarja. Mengkene. Yen to pancen kowe kepengin nak yenake bab perkara dumadi ning Perang Gedhe Bratayuda iki kepareng lan orane nggonmu jumeneng dadi senopati kowe matura kelawan wakmu Prabu Sri Bathara Kresna jalaran sing ngasta kendali ning Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun mung wakmu Prabu Dwarawati ing mangka dina iki wakmu Prabu Sri Bathara Kresna lagi tarak Bratanendra ana ing Jalatundha mapan ana ing Tlaga Mbale Makambang. Kanggo Prabu Kresna sare ana luhuring sela. Tekse ana dhuwuring watu kang kumambang kula diarani sela kambang. Entenono. Sak wungune yen to wis wungu nggone Nendra, kowe matura kepriye murih prayoganing laku. Sediamu mau aturna kelawan ingkang Wandwarawati yen diparengake ya bejamu wadene ora dikeparengake kowe kudu nrimo dipun keparengaken syukur mangayu bagya wandene mboten dipun parengaken kula badhe nyolong lampak lho aja ngono iki perang nganggo tatanan pemanggih kula perang no sampun mboten sisah dipun tata kemawon yen perang iki datang nganggo ditata rasah perang wae kuwi lha ngeyel bocah. Ya wis. Yen pancen karepmu mengkono. Budhalo Antarja. Tak prangga puja sesanti jaya-jaya. Muga-muga sediamu kang becik mau bisa tinampa kan wakmu Prabu Dwarawati pangestu paduka ingkang kula pundi dadosa dipat paripe ya. Kadang padha arandena becik besok. Sidang sekaring bawana langgeng kridane ngati ora kuwawa bedah kutaning pasti budidayane menungsa ora bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Yer Antarja kok distun temen jroning atimu nggonmu kemlangsang kemrungsu kepengin jumeneng dadi senopati. Yo. Nadyan kepriye wae Antarja? Puniyang mung pasrah marang keparenging Gusti kang akarya jagat yen to mung cukup semene nggonku sapatemon kelawan kowe Antarja wis krasa tyasing pun kaki yo, Ger.
Gujleng boleh selanat. Setan padha gegojegan. Wah. Kudu karepe dhewe. Korewian dadi grojogan. Jala Tunda dadi ajanging kegempuran. Ndi Werkudara? Werkudara kon katon majrak kokot getihmu ha. Kowe Bratasena. Iya, aku Bratasena ya Werkudara. Kowe sing tak goleki. Kowe sing mateni bapakku Prabu Baka biyen. Kowe kangen karo bapakmu. Yen kowe kangen karo bapakmu, kangen karo Gerang Ambayo, tak susul kenyang neraka jahanam kowe iblis. Wah, kokot getihmu wis. Mlebu kotak. Yo. Di gua eman-eman kok nek ceklek. Wah! Ah! Yo. Parat dupeh kowe iso mabur.
Yen ora wani medhun, kowe dudu prajurit sejati kowe. Lho. Medhun ora ngomong. Ah! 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 Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara kowe lah dalah. Pancen ya bener. Yen to pancen Bratayuda kuwi perang suci ora baen-baen. Mongko durung ngancik Bratayuda wis perang gegempuran kaya mengkene. Tiwas kebeneran. Iki wektu kang prayoga tak nggo pamer supaya para pepundhen Brata Pandhawa priksa yen to aku ya duweni kadigdayan. Yo para senopati Srayan sing dudu Kurawa, ayo maju ke para ngarsa yen arep weruh kasekten Antarja. Tak dilat tapakmu ora mudarak gurone kowe. Wah. Eneng satriya. Awake sisik sapa kuwi? Antarja. Antarja. Ayo. Aja maju jen maju bareng. Dapurmu mbingungke. Mbingungke piye? Raimu buta awakmu menungso. Aja meneh kowe dalange ya bingung. Ayo maju kali atiku. Ah! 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 Lakon rondo bojomu kuwi. Antarja mbok jak guyon mbok sepelekke. Putra Jodipati kok kilani dadaku. Ayo waton ketok tapakmu. Tak dilat ora mudhar sembah kowe. Parat. Wah. Oh, ah. Nih. Oh, ah. Ke. Oh, ah. Oh, ah. Ah.
Amoksara Mrata Jaya Mrata imbang-imbangon aku kaneng atiku ora ana keciwa tanding karo aku yen pancen weh lah kok nggumunake temen iki. Wah. Eneng Senopati. Jare duweni kasekten sing ampuh. Kasektene iki apa kok kawulaku akeh sing padha mati pating pekungkung. Ah. Ayo. Aku Prabu Kirmina, Ratu Eka Cakra. Apa anak Prabu Baka biyen nadyan aku urung iso mateni karo si Werkudara. Ayo, ndi liyane maju mrene ha. Ah! Wah, kowe sing duwe kasekten linuwe, Kowe ya arep apa? Wah, kene ora sepi ruwa. Menungsa sisik. Menungsa sisik genah kuwi ditedhak turune menungsa. Asu. Arep ditedhake menungsa aku mbak apa? Parak. Ayo maju kowe. Loh. Oh. Oh, Baka kakehan sekarat ngarani dudu anak menungsa. Ayo ndi tunggale. Ayo Amoksara Mrata Jaya Mrata imbang-imbangon aku. Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kres? Cangkeme mangsamu iki putra Jodhapati kok sepeleke. Ora usah nyumbari para pepundhen. Ayo iso mateni Antarja. Wong digdaya kowe. Ladal ketiwasan anek kaya ngene iki diterus-terusake Antarja iki ngentekke wong. Iya, sing diarah iki para prajurit serayan. Lah iki mengko nek nganti mrembek Kurawa kabeh dipateni ayo wurung Bratayuda. Tegese bakal ngowahi kodrating dewa. Ya jumbuh lawan pangedikane Wang Pramesti Guru. Mongko aku ora lila yen to Koko Prabu Mandura iki mungsuh kelawan Ki Antarja. Dawuh pangandikane Wang Pramesti Guru wis paring dawuh supaya Antarja kelawan Koko Prabu Mandura kuwi mau aja nganti ketemu. Salah sawijine kudu Antarja diracut. Nggih, Antarja mandheka dhisik dah bagus. Wong bagus anakku wong sigit. Antarja ora nyono babar pisan yen to pancen jeneng sira Kuluk darbe kasekten kang linuwih. Kawula niki Kanjeng Prabu.
Nyun pangapunten nampa bilih rinaos ingkang putra pun Antarja menika lanyo mboten nampi dawuh wondene. Kula sampun mantun maguting ayuda. Ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Kados pundi? Wa Prabu mriksani dumateng kasekten kula. Piye dalah. Sapa wae sing ora bombong. Duweni putra sing duweni kadigdayan kang linuwih. Iba kaya ngapa senenge bapakmu Yayi Werkudara. Nyatane kowe duweni kasekten linuwih. Saben-saben mungsuhmu iki mau tanding karo kowe ngerti-ngerti ngretak ora? Mungsuh mimah mbok kapake. Iki persajan kemawon lho. Namung sampun ngantos wara-wara kan sinten kemawon. Ora. Ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Mengsah kula menika kula dilat tapakipun. Mung mbok dilat tapake inggih. Jalaran kula menika ora nggadahi wisa. Paringanipun Kanjeng Hyang Pekulun ingkang dipun wastani wisa kobar. Sinten ingkang kula dilat-dilamakanipun tartamtu pejah. Oh, no. Inggih. Menapa kepareng kula badhe kula telasaken sakmenika ugi. Lho kusik tok kusik. Lho kabeh kuwi nganggo petung sing genep. Nganggo cipta kang penting aja gurusa-gurusu. Nek Kurawa sepira to banggane? Ya ora? Inggih. Nah, iki sing luwih mbebayani sejatine pun iki mau duwe mungsuh. Nggadahi mengsah. Ya. Mengsahipun Wa Prabu. Kuwi ya ngedap-edapi. Mungsuhku kuwi bisa ngilang. Tegese mungsuhku kuwi bangsane bangsa Maya, bangsa Jin. Ngribeti karo Punwa. Aku rumangsa jibeg ing atase Punwa iki titisin Bathara Wisnu, kapeksa bingung rasaku. Piye nggih Antarja? Wa Prabu. Sinaosa menika bangsane Maya. Namung ketingal tapakipun menapa mboten? Ketok tapake katon menawi ketingal. Cobi platune nedahaken. Paduka Wa Prabu tasih kemutan. Aku isih kelingan. Wonten pundi platune nedahaken. Antarja wonten dawuh apa? Luwas padakno. Iki aku isih eling. Lho iki tapake pun Wandawati. Lah. Tapake mungsuhku mau sing bangsa Maya mau iki lho nggih. Iki tapake. Oh menika. Iya. Menika tapakipun mengsahipun Kanjeng Prabu. Iya. Menawi menika iki tapakku. Coba tamatno. Iki mangger biyen. Wa Prabu, piye? Menika tapak kula menika. Tapakmu inggih. Ora. Lah ya iki tapake mungsuhku. Mboten kok menika tapak kula, monggo klaten piksani. Nggih, menika ora sami kan tapak kula. Sami menapa mboten? Lho, tapak kuwi mbok menawa bisa padha ning mboten ngaten kok menika tapak kula mboten pangrih kecetha tapak kula lha upamane yen Antarja kuwi ndilat tapake dhewe kula pejah. Oh mengkono inggih yen mengkono kowe wedi mati ya to mongko nalika kowe ngarep koyo-koyo kowe duweni kesaguhan malah kowe wis prasetya karo eyangmu. Menawi kula mboten saged menangi Baratayuda kula entengaken pejah kula. Mongko ngerti ya nggih Antarja. Jumeneng dadi senopati kuwi ya petunge mung loro, lupute menang kalah, mati karo urip. Antarja. Nadyan. Kowe cilik lara gedhe temekaning pati upamane kowe dina iki kowe ngrilake patimu. Tegese
kowe iki wis misungsung kaluhuran lawan pepundhenmu para Pandhawa. Buktine kowe bisa ngilangi klilipe bapakmu. Kowe bisa ngilangi klilipe wakmu Prabu Dwarawati. Prabu Kirmina mungsuhe bapakmu. Praswapati kuwi mungsuhku sing ngrampungi sapa? Ora liya mung kowe Antarja. Tekse kowe iki gedhe labuh labetmu. Upamane to kowe kuwi temekaning pati. Dongger. Kowe patimu ora muspra, misungsung kaluhuran kelawan pepundhenmu para Pandhawa. Lan maneh Antarja sumrupa ya, Nger. Kowe kuwi ora ana sambung rapete karo Bratayuda Jaya Binangun iki. Mulane Antarja kuwi mau ora kapacak jumeneng dadi senopati. Ngerti kowe? Oh. Prabu Jimat sesembahan kula Prabu pepundhen kula. Inggih. Samangke kula ndodhora ing kalepatan kula Prabu. Anggen kula Cumantaka kumawantun nyirnakaken mengsah paduka lan mengsahipun Kanjeng Rama ingkang tanpa pepoyan menika kala wau. Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Kanjeng Prabu ing mangke kula sampun ndodhora ing kalepatan kula sumanggahaken pejah gesang kula Prabu. Tarja wonten dawuh. Ya, ngene ya nggih. Sejatine pati uriping manungsa jroning Bratayuda iki pancen ora mrucut saka karma kang sinandhang. Tegese andurane pribadi. Wis to percaya kawan ingkang Dwarawati sabab pun wa sing ngasta kuncine Bratayuda Jaya Binangun. Weda Citapsara kuwi sing nggawa pun Dwarawati. Inggih, Prabu. Antarja, wis aja tidha-tidha rasane atimu. Nadyan dina iki kowe kudu bali marang Lokabaka. Nanging yen to jeneng sira ikhlas lair trusing batin, kowe bakal bisa nyengkuyung unggul kridane pepundhenmu para Pandhawa. Mengkono nggih Antarja. Ayo Prabu. Piye nggih Antarja? Prabu. Kula boten badhe ngawrataken lan ngluwalaken pejah gesang kula. Namung Prabu paripaksa kula derbe panyuwun lawan paduka Kanjeng Prabu Dwarawati. Ya, kowe nyuwun apa kawan Purwa? Wong kula nyuwun titip anak kula nggih, Wong. Kula nyuwun titip anak kula pun Danurwindo. Ing tembenipun kula sumanggahaken paduka Kanjeng Prabu Dwarawati Karana sampun boten lono gesang kula boten tutup anggen kula wentah dumateng anak kula pun Danurwindo. Sinten malih ingkang saged ngayomi paduka Kanjeng Prabu Dwarawati. Ya. Antarja, aja semelang, aja kuwatir bab perkara anakmu si Danurwindo. Tembene pun Dwarawati kan bakal golekake kamukten. Mekaten. Yo, iki. Sepisan malih. Wekas-wekas sing ngatur kula, Wong Prabu. Menika sungkem kula ingkang pungkasan unjuk paduka Kanjeng Prabu Dwarawati. Pepundhen kula para Pandhawa ing tembengipun saged unggul yudanipun. Ya karana nggonmu lila legawa nyikasake jiwa ragamu. Wong atumamu bakal unggul yudane ing tembe Bratayuda Jaya Binangun. Wis tindakna nggih Antarja. Oh. Sigra pinandheng tapake pribadi Sang Antarja ing cipta wis ngraita
kalamunta ing mangke Sang Antarja kedah wangsul mring tepet suci. Sigra ngeningaken cipta nuwun marang purbaning kawasa angrudat napsunira sekawan ingkang cahyanira abang ireng kuning putih ingkang mapan wonten salebeting jiwa wis rinucat ing mangke Sang Antarja kaya wis rila karana wis ora kadunungan nafsu. Andilat tapaira pribadi prepet peteng pandulune Sang Antarja ilang plas kaya sinendal yen maneh kelawan Jawata kang akarya jagat. Oh anakku Antarja. Nadyan sira wis murut marang Kasidan Jati, cethane munu kowe bisa misungsung kaluhuran lawan pepundhenmu para Pandhawa. Nanging yen to sira paripaksa mbacutake nggonmu Pancakara nyirnakake Kurawa tegese kowe murungake jangkaning Dewa Perang Gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Mula kang mengkono nggih Antarja Nadyan sira wis murut marang Kasidan Jati, kowe bakal tinampa ing Gusti kang akarya jagat, bakal antuk swarga mulya Antarja. Wah, anakku mati. Oh aja kowe sing mati le bapakmu ae sing mati. Terus bapakmu sing wis gerangan meneng apa kowe sing durung-durung mati ninggalake bapakmu. Antarja kowe uripa Antarja. Antarja kowe uripa ya li. Bapakmu kelangan karo kowe Antarja, kowe tangi Antarja. Tangi Antarja, kowe aja mati karo bapakmu bae. Kakile kowe tangi Antarja. Antarja kowe tangi.